Meniki kula terus akan nggih keterangan sing ini. Terus tema-tema nubuwah nggih. Nggih tema-tema nubuwah niku enggak lepas saking Bani Israil. Ini sing disebut Quran Inna hadzal Qur'ana yaqussu 'ala Bani Israila aktsaral ladzi hum fihi yakhtalifun. Terus boten enten tema nubuwah yang tidak melibatkan konteks-konteks sejarah keisrailan. Israel niku bahasa Ibrani, artinya nggih Abdullah. Terus sakjane sampean ndek anak jeneng Israel nggih sunat, maknane Israel napa? Abdullah. Tapi sampean ndek anak jeneng Israel bayangannya Israel yang sekarang sing sudah Zionis nggih, Israel yang sudah napa? Zionis. Kula baleni malih nggih. Ben sampean gak salah paham karena yang bulan kemarin itu ada hujan deras. Kula baleni malih. Sampean harus ngaji terus sama wong alim sing ngerti sejarah. Israel yang disebut Quran atau hadis. Nggih sing disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku Israel muradan bihim auladu Yaqub. Wah sampean nak ketemu mahasiswa, cek ketemu pakar, cek ketemu balik, ketemu siapa saja ingatkan. Israel sing muradan fil Quran niku auladu napa? Yaqub. Boten Israel sing sakniki sebagai nation, sebagai nama sebuah napa negara. Nah Israel saiki niku sebuah nation, sebuah negara. Lah nak Israel saiki sing dimaksud Quran rak mlebu wa anifadul tukum napa? Alala. Mulya wong Israel napa? Menan. Tunggale para habaib kados Sayyid Muhammad Alawi habaib. Ora pati seneng, nak muni tetep muni Arab kok. Gak gelem nambahi Saudi. Saudi ku jenenge wong. Jenenge wong mbah lewat piye walhasil kuwasa ning Mekah, anak turune darani Ali Saud. Senegara kaya wae mbuahe darani Arab Saudi. Akhire sing iso mimpin Arab mu anak turune Saudi. Mane Habib ku mangkel. Mergo pemerintahan Arab ora sing didol Ka'bah mbek sareane Kanjeng Nabi. Anak putune kesia-sia sing pangeran Saud sak anak turune mul. Lane Habib itu do dikuyo-kuyo ning Mekah. Kados Habib Said Muhammad Alawi, Habib Zain bin Semit. Lane nak muni ya Arab ngono ae. Saudi ku jeneng tambah. Dadi kaya Indonesia terus diarani Indonesia Soekarno. Untunge kok mboten. Indonesia untunge kok mboten. Ya Indonesia. Niki penting kula aturaken. Jadi makanya nama itu punya pengaruh besar. Sehingga ketika sudah namanya Arab Saudi, niku kesane yo nak sing ora dinasti Saudi, ape mimpin wis kangelan. Wis kadung dadi sistem monarki, negara sawangane wae mbah-mbah. Padahal padha-padha pantes marisi ra yo alir Rasul, utawa zuriat Kanjeng Nabi. Ya tapi dunya nggih ngoten niku. Akhire rata-rata habaib nu pindah teng Iran. Pindah teng Iran delalah mereka dekat dengan Syiah. Akhirnya dia masalah mbek ahli sunnah. Habib sing ahli sunnah do manggon teng Yaman nggih. Yaman niku riyen namine Hadramaut, kota mati. Mergo riyen Yaman kaum Ad nggih. Dados yang diistilah Quran kaum Ad niku sakniki dadi napa? Yaman. Mulane teng kene Yaman wonten Khalil Nabi Hud wa ila adin akhahum napa? Huda. Terus teng kene Yaman ibu kotane namine Ahqaf. Kados tenggene juz 26 iz anzara qaumahu bil ahqaf. Karena kota mati itu namanya itu serem. Walhasil terus sampai tiang-tiang Kanjeng Nabi piyambak nang istilahna mboten Hadramaut tapi Yaman. Nggih napa? Yaman. Ya niku kila diarani Yaman niku merga sebagian blingirane Ka'bah, sebagian pojok Ka'bah niku ra ana sing diarani rukun napa? Yaman ini ku ngarah ke Yaman. Sebagian kil mengatakan demikian. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan al-fiqhu yamanin wal hikmah yamaniyatun. Delalah sakniki tiyang-tiyang alim manggen teng Yaman. Kados zaman dawuh Kanjeng Nabi al-fiqhu yamanin wal hikmah napa? Yamaniyah. Ben sampean ngertos. Sehingga perubahan nama itu punya akibat dalam pola keislaman. Nggih, dalam pola napa? Keislaman.
Arab Saudi gak ada lembaga fatwa ulama sing dulu dipimpin Syekh Abdul Wahab. Kemudian faham itu disebut Wahabi. Ahli sunnah punya pakem mudawwan, mboten pakem hakikat ya, pakem mudawwan yang dibukukan, kemudian pengikutnya disebut ahli sunnah wal jamaah. Iran Syiah punya pakem imamiyah, yaitu Imam Isna Asyariyah, sing disebut pengikutnya dari Syiah napa imam. Padahal dawe Ibnu Khaldun pada akhirnya wan nasu ala dini mulukihim. Menusa iku cara beragama karek anut ketuane. Iku sing paling perkara nggih. Mulane kula wingi mucal teng sarang Jumat sonten niku kula mucal teng sarang cerita. Jika menurut syariat Islam orang disuruh ikut imam, tentu imam kita ini dalam fikih misalnya Imam Syafi'i, dalam tasawuf anut Imam Ghazali atau Abdul Qasim Al-Junaidi. Karena istilah imam bagi Syiah ya imam-imam itu. Kata Sayyid Ja'far, Sayyid Bakir, Sayyid itu Imam Isna Asyariyah. Begitu juga kalau menurut orang Wahabi ya Syekh Abdul Wahab. Nah, sehingga masalah imamiyah atau harus lewat imam atau khilafah yang lewat imam itu menjadi masalah-masalah politik. Ini ben sampean rondok ngalim tahqiq. Jadi masalah napa? Politik. Meskipun politik kultural tapi tetap menjadi sosial politik, jadi geopolitik. Sekarang banyak orang yang perilakunya itu sangat NU. Salate yo kunut, nak salat yo ndredeg wedi pangeran. Istiqomah jamaah 5 waktu. Tapi karena dia tidak ketua NU cabang, tetap sawangane luwih NU sing sedang jabat. Sanajan to rapate jamaah, paham? Padahal cara Mbah Hasyim Asy'ari jek sugeng, Mbah milih niki napa niki, kira-kira Mbah Hasyim ulama mesti milih sing istiqomah jamaah. Kira-kira. Tapi sebuah lembaga itu pasti terstruktur dan yang punya jabatan struktural tentu yang dianggap lebih punya otoritas menafsirkan mana sing darane NU dan mana yang tidak. Begitu juga lembaga agama. Fatwa MUI tentu lebih hebat timbang fatwane kiai ngalim nang musala sing ditunggoni panceng sithik-sithik. Senajan to cek mutolaah terus. Sing MUI ne ora tau napa? Mutolaah. Tapi kan dekne ora ketua majelis ulama. Wah kada, sampean rasanya nyesal itu fenomena. Mulane nek dadi wong alim kudu kaliber. Minimal kados kula niku jek ana hawane, masih ora njabat itu jek ana hawane. Ada orang jabat ora ana hawane entek. Napa? Kukut. Wong terus dalane kiai cilik, kiai tahlil, kiai mayit, kiai jenazah, sok jenenge welek sakake. Padahal wong saleh, iso wae parek pangeran tenan. Mulane wis kadung parek pangeran, kula ijazah ya aja ngresula ben tetep dadi wali. Arek sampean ngresula mergo kalah populer mbek sedang jabat. Ora sida dadi napa? Wali. Nek wis kadung ambles ngoten niku nikmati mawon. Itfan wujudaka fi ardil khumul. Menisan. Nek kadung ora populer ngoten wis menisan. Gusti ibadah kula fisiri. Tapi ya fenomena Islam ora tau diwawancarai wartawan. Gawe statement ya ada yang mendengar. Sementara yang punya otoritas keislaman di Indonesia paling NU, Muhammadiyah, MUI. Dianggap penafsir tunggal dalam tren-tren keislaman. Iku NU sing sedang jabat. NU kiai alim sing bodoh gede lah ra jabat misale ya rapati mandi. Paham? Lah coba sekarang ya kiai-kiai yang khusuk-khusuk itu bendino ngaji tafsir, ngajari murid-murid walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum. PB-ne pluralisme. Gelora-gelora wis ngene. Kalah ho. Gue gedeng ya ora kena. Pancen dalam era kemajemukan kudu pluralis. Ya kowe tetep dalil, pokoke tetep dalil ya sing kelas sampean ora sanggerem. Pokoke cung ya dawuh Allah walan tardo angkal yahud walan nasara. Hatta tatabi amillah.
Ya artinya antar umat beragama itu saling ingin mengalahkan. Soal ono isu pluralisme kemajmukan yo iku omongane wong-wong jeng ya aku ora melok-melok. Tetap harus konsisten. Kalau sampean tanya sama saya, "Lho Gus, apa berarti kita harus musuhan sama orang Yahudi Nasrani?" Ya enggak. Agama mengajarkan wa qulu linnasi husna, sama siapa saja kita baik. Tapi kita baik ini berdasar perintah wa qulu linnasi husna, bukan dengan alasan yang dibuat khas faham-faham modern sekarang, yaitu misalnya atas nama sekularisme atau atas nama apa? Pluralisme. Kita sebagai ulama punya ciri khas sendiri. Paham? Jadi kula nyuwun nggih, kiai-kiai yang alim yang punya istiqomah ngajar, terus yang punya keyakinan pada kebenaran harus konsisten dan tidak usah nyesal. Terus kula nu mboten ate nyesal. Di umat kok sampean ra jelas ya mboten ate nyesal. Pokoke dadi kiai ini kudu siap ikhlas, nek mboten malah lara ati. Dadi kiai gedhe niku salame templek nu ngangge cek. Wis ngoten jelas komitmen. Mbek sampean sowan pisan cerita masalah. Dadi kiai ra ikhlas lara, malah nyeksa ati. Wis sowane ra nggawa lapor napa? Lapor napa? Masalah. Masalahnya seru. Bojo minggat IP drengki. Lah umpama ora ikhlas wis lara kabeh. Dadi kiai kados kula niku lara. Anggere ikhlas nggih ampun. Ngrungokno omongane wong laporan ya ibadah. Ngrungokno umat ngeluh ya napa? Ibadah. Ampun bar. Wes gak usah nganggo terminologi modern. Konsultasi 1 jam berapa? Ora usah malah lara ati. Ini kula terangaken. Nah sekarang Israel yang sekarang balik. Israel yang sekarang itu nama sebuah nation, nama sebuah negara. Di mana pada batas teritorial tertentu yang di dekat Palestina itu bernama teritorial yang dibatasi sebuah undang-undang disebut nation bernama Israel. Kemudian di sampingnya atas nama nation pula, negara pula disebut Palestina. Terus di dekatnya situ ada Lebanon, ada Syria, ada macam-macam. Nah, Israel yang dibicarakan Al-Quran dan hadis itu Auladiyah, anak turunnya Nabi sinten. Dan itu ujung-ujungnya nanti termasuk Nabi Muhammad. Mergo lagi misanan minduruan. Mulane wong Yahudi Nasrani niku ketika Muhammad menguasai cerita tentang Nabi Musa, niku kaget. Kena apa Quran kok sering nyeritakno Nabi Musa iku cara saiki ini so ilmiah. Ben ulama Yahudi roh jebule yang menguasai cerita tentang nabi mereka. Jebule malah Nabi sinten? Muhammad. Paham ya? Kena apa Quran kok sering bakas ceritane Nabi sinten? Musa. Mergo persaingan ilmiah, persaingan intelektual itu Kanjeng Nabi Muhammad mek pakar-pakar Yahudi, pakar-pakar Nasrani dan cara Jawane agul-agulane mereka ternyata Nabi Musa. Ternyata Nabi Musa itu cerita Nabi Musa dikuasai betul oleh Nabi Muhammad. Bahkan tradisi Nabi Muhammad itu banyak yang terinspirasi oleh tradisi Musa.